Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Halo anak-anak soleh solihah, piye kabare? Insyaallah sae lan semangat sedaya nggih. Dinten niki kita arep sinau basa Jawa kelas kalih babagan gamelan. Sinten simpun ngertos napa niku gamelan? Ayo disinaoni bareng-bareng ya, Ca. Gamelan yaiku salah sijine seni musik tetabuhan tradisional asli saka Indonesia. Wong sing nabuh gamelan diarani niyaga utawa wiyaga. Jenis piranti musik ing donya iki akeh banget. Wiwit sing tradisional nganti saiki sing wis modern. Kabeh piranti iku digunakake kanggo ngiringi pagelaran. Tuladha pagelaran wayang, ketoprak, barongsai, tarian, lan liyan-liyane. Ing Jawa ana alat musik kang diarani gamelan. Gamelan ana digawe saka perunggu, kuningan, wesi, kayu lan lulang, kayu lan senar, lan pring. Gambar iki arane gong. Digawe saka wesi, kuningan, lan perunggu. Cara nggunakake yaiku ditutuk. Gamelan iki arane suling. Digawe saka pring. Cara nggunakake yaiku disebul. Gamelan ing gambar iku arane gambang. Digawe saka kayu. Cara nggunakake ditutuk. Gambar iki arane kendang. Digawe saka kayu lan lulang. Cara nggunakake dikeplak. Gambar iki arane siter. Digawe saka kayu lan senar. Cara nggunakake dipetik nganggo tangan. Gambar iku arane slentem. Digawe saka wesi, kuningan, lan perunggu. Cara nggunakake yaiku ditutuk. Gambar gamelan iku arane rebab. Digawe saka kayu lan senar. Cara nggunakake digesek. Gambar iki arane kenong. Digawe saka wesi, kuningan, lan perunggu. Cara nggunakake yaiku ditutuk. Maceme swara gamelan dirungokake ya, Ca. Swarane saron yaiku selanjutnya swara kenong yaiku swarane gong yaiku swarane kendang yaiku swarane siter yaiku selanjutnya swarane suling yaiku swarane rebab yaiku swarane gambang yaiku
Telentem ya iku sing terakhir. Sone gender ya iku sampun paham nggih napa niku gamelan lan jenis-jenise? Cukup semanten saking Bu Guru. Matur nuwun. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.